Halo bos, iki posisi nang kantor desa, lah iki kelihatane ya di Blotong iki. Sri Agung. Ben nyecel bendene. Tak cai debat, bos. Tak cai debat. Santai bos. Belanda masih jauh, bos. Belanda. Tenang wae, tak cai debat beliune Hadi Sumblotong. Hadi Sumblotong. Woi, jam medun to. Ini bos medun sih bos. Jam lontong. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki ceritane aku ki kon debat karo kowe. Temane milih sakarmu. Iki karo penonton. Ya wis adu argumen, lungguh semenak sakarmu. Spandale cepot, sandal hansip lehmu. Iki trompa Aladin ngawur. Lah iya Aladin kene, lungguh kene pesan kopi. Cepet iki to. Wong akhir mulai kerja becak cepet iki lho. Malah mulai. Mentolo iki lho. Kok mentolo iki mentolo ra mentolo wis lungguh. Ngono lho. Cepet-cepetan, sing damai, sejahtera. Ora-ora iki bar ngetro sapa weh tak tekoki. Ini bocah SD lho. Bocah SD nang ndi? Nang WPL. Terus blok ben kita blok. Pamblok, kamu di sini hanya jadi saksi. Yo. Saksi perdebat aku karo Blotong. Oke. Oga selama iki we apa yang masalah piye to karo tak sodik soalnya kemarin kue sodik tak edik marang boleh botong mancing ini jadi apa kue kok gak iso amor mancing bareng kok gak bojak wih masalahnya apa sodik ini saki angel lho angel pi rambut jak kok angel piye oh. Model ini dewe kira kira wong anu lo model ini gak penak lo gua beli rambut lo jak lo edik mancing ereng mana bukan orang lain pak lo lu gitu omongan piye lo Pirajak, saya ngene, aku takut tak urut nemeneh. Kemarin kan kuwi ning vlog-vlog, iki kan selalu bersama toh, selalu bersama, ngobrol yo enak, guyon. Kok akhir-akhir iki lho, kuwi anggere tak pertemukan iki kok bendal iki masalahe apa? Aku iki gak masalah gak bendale ora. Kok gak bendale? Dik iki sajak panu wis angel iki. Lho. Apa kuwi ndek salah nek sodik? Ya mbuh karep pikiran sodik, sodik yo. Kok karep pikiran sodik aku takok kowe. Kuwi apa dhewe kok sodik yo apa ngono kae? Urung apal. Sodik iki nek kowe ngejak debat sodik. Iki mbok gak ono do papat. Ayo Rendi, nek bulak apa nang tengah kebon. Budal wong awake dhewe gawe vlog mosok kudu gawe rodo papat. Ini ra dijemput. Nang rodo papat. Angel sodik saiki iki. Oh, enggak ning ngono. Lah, wis. Aku wis apal. Kowe ora ngerti kan jaman dhisik iki. Senengane dhisik bukan lawang. Dun. Karo pecapti ngono kae. Wis sodik. Iya. Mosok nek aku sakira sodik itu ya wong biasa ae. Ora menang ngandeng-ngandenge tok jan. Dirungokno iki. Nek terus dhek ngrungokno tenan. Engko jelat kupinge. Kayu ngono kuwi sodik iki. Aku tak sing ojo ngene iki. Jajal mungkin. Mbok jajal. Heeh. Ora jane biasane neh. Angel lagi iki. Lho. Wong iki salah biasa kok ben koyo biasane neh malah iki dhek tersakiti. Dengan argumen-argumen kuwi. Lho. Lara yo ben piye kudune mungkin sotik beranggapan kue salah. Lho, nek makane kuwi nek aku salah iki diutarakno. Lho saiki ngene lho. Kowe ndi rada papat terus demben mancing kur dhewe kuwi lho. Sedangkan sotik kuwi hobi mancing. Ja. Jawabane kuwi. Tuwek pegawene wis bengi kerja awan mancing senengane lara ngono to. Lha kuwi mulak prasa dik ngono. Jawabane ngene. Prah. Lha kuwi nek nekat ora tak bungan ora oleh popo ngono. Ngono iki yo mangan piye. Dan piye? Kamu sudah menawarkan. Wis tak jasaku tak tawarno. Mbok jak. Wis tak jak. Ayo dik, Mas Din yo enek. Jawabane piye? Pas-pas-pasane Mas Din, pi telepon pokane Mas Din apa? Langsung blas depan tatap muka kok. Pada hari aku ngeprank kae lho. Pas aku ngeprank karo bojomu kae lho, kan mancing dhewe to. Aku mancing dhewe kae tak jak kae. Ora. Moh. Wong-wonge tak jak nusul kok. Moh, malah kok telepon kok kon moro ora gelem lho kok. Gelem ngenteni Mas Din. Lah iya to.
Oh, gak jane apa terus terang jujur ya. Kene popo ora dicari. Tapi nek lho kene popo kok renggang. Yo. Berarti sing ngejar renggang sedhi dewe. Lho iki apa berusaha marane omahe? Aku dingin mancing kuwi karo Dian kuwi syuting tak tawani. Lho iki lho. Alasane malah kalau no. Oh, ono wae anu. Ah, lho seksine. Lho kok soal dinyalan aku wae kowe iki. Lho kabeh tak salah no, karena akhir-akhir ini kita hubunganmu karo Dewi wis ora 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 cocok, wis kepinane kuwi gak akhir-akhir iki. Wis tak dulu Mas Minggu iki lho. Ora patah harmoni. Mulai ning Lamongan tak jak. Berposo. Ya, berposo kae ya. Ning Lamongan tak jak. Tak jak kuwi jawabane piye? Gak aku gak melok aku. Gak melok iki nyapa to, Dik? Ayo melok karo bojo tari. Melok iki gampang urusane. Salah kok lagi ning aku ora wis terkait mobil di ben apa apa gak mbok kei upeti sing golek dalan kono lho aku ku yo gak melu di lho gak melu sate sapa liyane dek iki pati samatus pengen sapa wae yo tak kira gandeng utas sing dudu gangguan gandeng kok lho sing dudu barang kuwi gandeng. Jadi oleh kalau diwangi kuih wangi kuih siapa? Di mobil kuih, udah aku dan siapa sih bawa? Kayak persen? Aku yang kayak persen ganti kuih di persennya kalau si ngabel mobil dan aku kalau wis dukur yang kayak lho dia ini ngerti maksudnya wiki kok gak bawa kei lho aku yang duitnya kurang-kurang kayak sobik lho lho gitu gitu kan semangat tuh itu waris mobil abis-abis di dumi lho gitu, aku tuku orang wewean. Lho, iya we tuku, setidaknya we ngerti to orang-orang di sekelilingmu sing berperan iso apa wae, moso gak mbok ciprati. Yo tak ciprati, tak jak dolan ning Mahbang lho. Tak jak keliling Mahbang wong iki. Kowe Mahbang. Kelas teman tahu taman rekreasi ae kok lemah abang we. Enggak, wis iki sebuah gak jowo pikiran sedikit gak jowo. Pokoknya berposo ini melewati ini sebetulnya jajal pisan-pisan tumpak nama mobilmu yang nyanyar kue wes yang di kurang eh? Kurang tapi tak jatuh nama bang lu kayak yang klino lu terus setelah daerah pokoknya loh masalah kue kan yuk aku kan juga ada urusannya tau urusannya antara ya kudu ini mbak urus pokoknya ya emangnya aku mbaknya warisan apa di dudum no oh aku kok iya tuh gitu kok mungkin aku kosok lo mungkin selalu kok kau ngendumi lo kok kau ngendumi mungkin ada ganjalan-ganjalan ganjel aku ben aku naik haji lah demi lo haji buat demi apa demi kurmoto buat demi apa arpe nak buat jam-jam nak butuh kono butuh kono bagaimana kau kono butuh kono Indonesia itu kok ngampel jam-jamnya saite buat tambah banyu aku tak sobek iki saiki karo kowe mbuh wis ta. Karo sapa? Karo aku. Nah, makane kowe harus sadar diri, harus ada salah satu sing mengalah. Nek kenceng-kencengan sampai kapan pun ya tetep eneng jurang pemisah no. Aku iki wis ngalah. Lho, ngalahmu dalam bentuk apa? Buktine wong kowe mancing yo ora mboja kok ngalah. Kowe gak sanggup ngono mati gak kerja kalau sini. Tak jak kabeh. Oh, kalau tak kono no, tak jak kabeh. Diri sapa wong aku karo yumur. Lan sok kae ta jak jane kaya wong eta ki mung dhewe sing manungsa le nyapa to jare. Dipas. Iki lho wong sulah. Sesuk iki lho. Dene. Oh, takon aku. Oke, aku takon. Oke, selama iki sodi kok karo iki kok pecah iki gara-gara mecahno gelas apa ngecahno kaca SD loro. Gogor ngopo karek bathok kae. Bathok kelo bathok kelo. Oi. Kayak batok lo. Kayak gue kelala gelitik gue tegal kayak gue. Hei! Gue ingat berangkat lagi mau masuk noblok goblok. Mbak Novi nyapa anu musul bapak? Cuci tungut pak E. Teng? Ngeter nebis. Oh ngeter nebis neng anu? Neng di Karangjati? Neng Karangjati. Oh. Berarti gue mulai gandol telur. Mboten lho, pengen melu gua nusuk kambangan ngono wis ta. Sik ta, Dik.
Sikit sapa lo, sikit sapa. Oke, ini dilanjut, Kikis. Aku ini, acara. Aku ini ya, orang Rono. Iya. Let's go, bro. Ini diketahui harus. Oh, wes Rono ya, weh? Ini Rono, takon dulu. Taruh wii, taruh kucing, pangan mie. Diketahui ya? Diketahui, nah lo. Enggak, aku takon meneh. Aku itu putih, aku. Pas, buh, gue nimpron, nyapa gak takonan, weh? Harus deh, kan? Loh. Lah aku ya lumbuh piye kok ora ono. Kayu panas-panase blok. Oh panas-panase. Karena apa panas? Nek kuwi mau ana ku kabar dene wis kuwi. Apa ta yo kece wawancara iki wawancara. Iki maksudnya kan lesu to. Lesu apa? Lesu gula sudah betul kulan lho. Kok jam goreng lho. Saiki ganggu kece. Tutup gula ya nok. Ya lupin mbak bis. Eh nyapa? Kok lungguh barang kok adoh men? Apa nih? Kowe. Lungguhku ya adoh lah. Pas kae. Kayak lagi panas-panas kae. Masalah apa? Masalah kowe. Wah, iki menurutmu sing salah kowe apa kono? Ya mbok karep nilai wong aku yo. Lah aku gak iso menilai mangkana aku arek menilai tak tekano siji karo sijine tapi sitok bedal. Aku iki ora ngene. Kono ki malah leh rezeki dhewe kok sing bakule sedike. Sedike to. Sulaiman kuwi lho. Koso dadi ora wani. Ora kok anu kok aku no. Kok masalah kowe digedhe-gedhe to omong masalah mobil. Ya mungkin dhewe digong karo kowe. Aku ngene kuwi dibagi rong ora. Ya umake ngumpul. Lah kudune kan mbok bagi. Aku padahal gak maini dhewe lah. Mungkin nyampe ro dhewe aku dibagi rong pas tengah. Ya mungkin karo sing terno lah. Kumpul ya. Kumpul ora cacaku. Malah ngecek wong. Ya kuwi. Kuwi lho ditane. Lepas aku sampeyan iki. Kuwi diwene bah kuwi di aku diduti. Tok, nekone mobil HP lho. Ditutui aku iki. Heeh. Pitung-pitung kok dhewe, kira. Aku wis ra temu ditok lah, Bro. Dadi pil sing bakul kuwi sing di mobil kuwi ngene cah kuwi mau ngono lho lah prane sote apa ora iki enak kabar popo aku ya ngomong-ngomong lah kok nesu yo po karo kuwi ya kuwi mungkin ngomongi karo kuwi mau aku lek mandek aku kok iki lek dite kita oh kak iki diupload pura upload ra popo kuwi ya sing akan kuwi ya los ya los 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 gak gue rantai ya tempuknya ra popo iki tempuknya awan yang lu kan pengen terus tempuh itu. Aku pengen kamu itu bersama. Nah, saya ini mau misal aku pengen debat cah telu. Tapi enak kabeh kak. Si jenek, si jigenek. Gue kono enak, gue genek kan ngono. Bendal-bendal kayak bekel. Makanya teladannya aku. Iki klarifikasi iki. Iki diupload ya tong. Upload. Apa ya upload deal ya? Ya wes, saya kan gue ya. Ya oke, okay, upload nanti wey. Bos gini bos, wes ngono bae bintang-bintangku dengan Pak Adi Mlotong, terus di belakang ada Gustom, ada Mbak Nopi juga, terus iki Yumur karo Mas Jan Kucing, keneng-neng kadal Mesir nih kono ya. Pokoke ya semoga-moga sehat walafiat bos, kabeh wae. Wes, pokoke donga-dinunga. Ya wis ngono wae vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upload ya? Upload. Siap.